Demikian tadi tari India versi Mahabharata yang sudah ditampilkan oleh seniwati kami Ning Mei Tasari. Baik hadirin, untuk acara kami selanjutnya akan hadir 6 bidadari ludruk karya baru, tentunya dalam acara gending-gending campur sari. Hadirin, selamat malam dan selamat menyaksikan.
Nggih, dalam atur kawuningan kula aturi Bapak Abdul Kohar selaku kepala dusun Dukuhan Kidul, ugi Bapak Supendi selaku ketua panitia sedekah bumi, juga Bapak Mujahidin, juga Bapak Musolin, dan langsung Bapak Saifuddin selaku DPR dari fraksi Gerindra. Kula aturi minggah wonten sasono pagelaran. Ugi mbok menawi kiat Bapak Kepala Desa, Bapak Aspari, kula aturi minggah wonten sasono pagelaran. Ngenteni sampai ngawantu rek ana kerlip-kerlip kuning langsung biar karya barunya nih Jos Gandos. Monggo Pak Udin, Mbak Erika iki sebabe iki titik-titik ae masalah ibu-ibu RT ku njaluk munggah ya ku njaluk dhewe Pak aku. Ngono dadi engko sing lanang titik-titik ae. Nggih, nggih Pak RT ne, nggih. Ide, semoga. Monggo Pak Udin, Pak Lurah monggo. Ayo. Iki aku njaluk gendingku dhewe dhisik ngene kabareku wis gak apa. Wis njuk loro ae aku cinta ora ari karo gondal gandul engko tak Pak Udin tak dilekno sing enak kok besone nek los. Pak Udin iki sampun kontrakan lagune, sampun dikontrak dhewe. Oh, dikok wong nggih. Nggih. Ketipunge engko dicacakno dhisik. Bapak Kepala Desane mboten minggah ta niki? Nggih, Pak. Sik Pak Udin tak tembele dhewe dhisik iki bedane kajatku iki. Pentembel nek mboten pentembel niki lho suwek kabeh jarike. Apa cinta ora ari karo gondal gandul Pak Cakasri sarep ae nek gak suwe-suwe ngenteni Ibu RT suwen. Sarep Cakasri imbu ono 3. Ah titik-titik. Ngono ah. Pak RW alhamdulillah nggih balik malih teng mriki. Mangkane pen mboten kangen kula ta? Oh wis dijaluke tawan gak keturutan sih. Oh ngoten. Nggih semangka Cakasri ditarik. Apa? Wah, tak duet kalau Pak RW rek, suwe gak kepedek. Ya, karya baru. Oke. Kaitane kontek-kontekan akhire tresno tenanan senenge sing mari-mari nemu jodoh lewat rari iya kawitane kontek-kontekan sayang akhire jodoh temenan asal. sing welas lan ngira
ingsun jodoh yo Amerika tembung guyon rakawitane akhire ya padha welase jodoh lewat orare kontek-kontekan akhire tresno tenan Mbak Sum ketemu ya. Iya, digoyang bareng-bareng bersama karya baru. Didukung oleh YouTube channel Gadis Multimedia Putra Lighting. Abang-abang neng prapatan Mbak Sum. Kuwi jenenge Pote-pote nang kuburan apa dik kuwi jenenge pocongan gondol-gandol rasa rungyang apa dik kuwi jenenge kentongan gondal-gandol ra kontangan apa dik kuwi jenenge kentongan gondal-gandol warna-warna ya dik ana jambu ana nangka gondal-gandul ana kopeng apa dik kuwi ngono anting-anting gondal-gandul sing kokowo kuwi apa mas kowe kucine balai desa tak tambahi loro sik iki. Oh nggih. Oh, kok kemare? Endi kemare? Alah. Pak RW. ATM mboten napa-napa Pak RW. Oh iki lho, enak dudur iki rek. Opo iki kemare? Iki lho mangruapan enak Pak Udin. Joko Gunung karo Mas Kuning kaya awan mang lho sing joget ewen apa kasine wis aku iki mari ngono Pak Udin. Iya. Iya. Masih bersama karya
mali rupa ali emas kuning rak ngira dadi tuwe wong liya Kawin kontrak musiknya sing duwe lagu Bapak DPR. Nyanyo piano Bu RT, salagu aku nyacano piano nggih. Cinta sabun mandi, guys. Iso, gak iso? Iso. Aduh, ya yes, gak iso. Bu RT monggo naik ke atas panggung. Tak kei cinta sabun mandi ora iso ya. Hasito. Bu RT monggo. Ayo Bu. Ken mang gringgingen adik. Ayo munggah wis. Ayo tim ibu-ibu sing bagian masak iki nek ana lirone goyang. Injih, semangga. Nggih. Bu Lili ditemani sama wis pokoke sing hot-hot. Mbak Wiwit monggo lirone masak. Ayo Bu Mukti, ayo. Ya inilah tim Ibu RT dari 03. Ya, dari 01. Ndi Bu anu mang Bu Pur mang. Bu Pur ayo. Mangetek kate saiki gak gelem. Ya nggih. Nggih monggo nggih. Ya wis njaluk Dik. Oh nek ditempel Pak Ude nyanyi dhewe njaluk lagu dhewe. Nggih, nyanyi dilik jarene. Minta lagu apa, Ibu? Apa? Mutiara. Nyanyi sendiri ya Ibu. Mutiara Mas Ari. Cuma 3 ini ibunya. Oh nggih. Nanti lomba joget ya Bu. Jogetnya sing enak nanti disawer sama Bapak DPR. Nggih, perlu banten Mbak Dwi monggo Mbak Dwi. Ayo Mbak. Mbak Dwi, Mbak Dwi, munggah aku tak mudun. Ta. Ngrewangi iki lho, ayo. Iki kanggo ngramekno warga masyarakat Dusun Kidul. Oh, injih. Nggih. Sumangga Mbak Dwi. Kita senam bareng-bareng di sini. Masih bersama karya baru. Senam. Biar sehat. Mbak Dwi-nya nyanyi. Monggo Mbak Dwi. asik Mas Ari Lalia ya lagi sampun iki mah lo gak kerasa njaluk maneh oh jangan lama-lama Beb. Pak Lurah monggo pen minggah niki lho enten rewangi Bu Lili monggo Pak.
Injih, terima kasih. Langsung closing. Demikian tadi Anda telah dihibur bidadari Ludruk Karya Baru, tentunya dalam acara Gending-Gending Campur Sari. Hadirin dan para pemirsa serta Bapak Ibu panitia yang berbahagia, untuk acara kami selanjutnya akan hadir 3 seniman muda kami, di antara lain Cak Prasetyo Wahyu Sejati, Cak Nono Kus Marsono, Cak Pasik Muhartono,
akan menampilkan tari ngremo bentuk dan tata busana pria ala Surabaya. Hadirin, selamat malam dan selamat menyaksikan.